Oke bolo iki aku arep nyepil carane ulur brambang ya iki sabare nyepane polybag iki ana brambang. Lah brambang ngene iki sing wis garing godhonge. Lah brambang iki dipridhil ya. Dipridhil ngene iki diguwak godhonge sing wis garing ku mau. Pridhil siji-siji. Nah, yen wis kaya ngene iki terus dikupas ya dionceki. Sing enek paron-paronane kuwi disigar ya supaya dadi siji-siji ki ngasih resik. Nah, sakbare kuwi ben ngirit winih karo hasil maksimal iki dingin iki, Bro. Dadi dipotong pira ya kira-kira semene iki lah. Nah, iki dipotong terus bar kuwi dibelah pas tengah iki. Kudu pas tengah. Soalnya nek ora pas tengah engko ora bakal tuwa kabeh. Nah, iki loro-lorone iso diulurne ya. Hasilnya malah iso apik, iso luwih maksimal. Bar kuwi terus diulurne ning nggon polybag. Kaya ngene iki lek ngulurne aja ngasih kewalik. Dadi lek ngulurne sak polybag iki loro-loro ya. Aku nek sing luwih apik jane ya sak polybag kuwi siji, dadi hasilnya iso luwih lemu. Nah, kaya ngene iki hasilnya kita ulurne ngasih rampung. Nah, yen wis rampung ki engko tak dudoh iki hasilnya ya iki sak bare seminggu wis kaya ngene iki dadi kabeh iso tuwuh.